aku gembos. Karo sugeng. Sugeng. Ndang. Tak wocoke. Surat-suratan mung. Yasin. Yasin, Pak. Yasin ke terakhir. Inama amru idarota senayor kun fayakun iko. Tak woco. Enten ono sih. Kulit aku atas diri aku suwe sugeng yo ngenteni ngenteni mas jawabane sugeng yo sik nek sik ngono ngono iya dek iki Pak aku sing ngesem ge anu iki aja di anu yo dingetne kok atos diri sugeng yo ngetke yo percaya yo Mbak iki nang mas. Entuk lo gupu kok. Mas, kowe ngerti anu buku naskah anu. Dan naskah apa, Mas? Lali sekarang mesti kula sapa? Krop mriki. Dadi mung kula lali nek anu. Kula lali kula buka. Soale niku kerep lali. Nek kula kan kula pas. Mas, ayo lali rapopo lah. Pak. Mas Bayu lali rapopo lah hebat to. Aku di WA ape munggah iki. Lali aku mung iki. Are WA Pak Jin masih lho. Jin kowe ngerti WA-ne naskah ora ngono. Peru ning iki. Ngerti WA-ne piye to? Piye to? Kowe iki wale kok ora ngerti iki kok. Piye to? Lho. Lah piye? Lek bawa Pak Jin ngene iki. Mas pengen ngerti ra WA-ne naskah e keri ora. Lho. Lah iki ngomong ngono kok. Aku keliru WA-ne. Heeh. Ning iki. Serbu. Mas naskah kowe ngerti ora aku. Heeh. Tak kirim ki Pak Ijin kleru ning iki. Iki balesi naskah opo Mas ora ngerti ya. Oh. Ngono ki le cerita lagi mau. Mas Pak Ijin mboten ngertos sok Mas naskah. Oh, Pak Iwa Mas Lindro. Wis wis bar wayangan. Wis ora apa-apa. Pokoke dadi mambengi kari Mas. Nggih, ora. Aku ditek kok sedal mbok tambah naskah. Pakah kang yo. Jadi yo dipati. Pripun lho mengke ngono. Mas Bayu, suara totos aman. Kurang ajar ya. Sampai ini mayang kalau neng randu belatung ya, rakyat jejer terus sing dikai bisik kan ngapunten ini mantune padu kali moro anu kok karo pisane pisane jaluk Semar Bangun Kayangan mantune jaluk Semar Bangun anu se ganti sak jejer iku langsung ganti mergo mantene arep minggat nek nganti ora ganti lakon. Ah, padha karo bapaknya terus gede kaya kan ngene. Mak mertuane karo mantune bukan karo lakon. Ganti. Sing sing nah ya bayang niku kula. Sudah di mantene niku kula. Ya iki bingung lho terus iki. Wes, nanti bingung bapaknya njaluk anu apa kae? Wah itu jomo ya apa saja terus anaknya jaluk gaduh kocok di ratu wes aku kan telepon mau ke putus sekiranya nih mau wes jam setengah 10 hari udah kena pulang Ajeng beri buat keputusannya tidak ya bapak aja yang anu pun kajian Ajeng minggat wajar loh ini harus membeli tiga monise hari ini lima rak mungkin mereka paling sekur diwujud pak ya panas dibayar. Esok-esok dipesen ke teh panas Mas Bayu. Teh enak sih. Aku mau kok pesen es anu es jeruk lah. Kayak ngomong enak kayak digugur. Panas ya. Jenenge loro lumpangan itu mbok setahun, rong tahun. Iki telu lumpangan. Terus ora tau mari. Loro, telu, loro, telu. Omong ora cedhok, mangan lu oke. Kowe kowe asline mari lalu. Mari ya piye semboyane san. Perut kenyang hati pun senang. Ora go sebaiknya lho tiba mati kaliren. Pripun? Iku nggih. Tetep. Mas, maaf ya. Apa? Belum nabrak mobil ya? Parah nih siapa ini? Belum yuto mas sedak anu, dibutuhin tak hidup anu jangan lagi mek barat dileleti cat seret ini mas gak kira paham kok, mobilnya Haris nomornya kok? Yaris Yaris gak tau
tau ganti oli setahun. Aku mah yo, nang Solo iki cekel polisi ping 5. Waduh lho. Tenan kuwi. Ngantek metu keluke Pak kenal pote. Ya karo iki rencana kan cekel polisi. Nang Polres ini iki. Polres. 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 Sekuter Polres. Polres. Nah. Kaya aku nang kuwi dredeg to, groyo aku iki. Apa iki ning omong goyok. Lah ya sapa bener. Iki karo mula sing kene tapi aja tak bener kene apa wis pesek. Delaku wis tak arep aku iki. Mas. Punya SIM apa mobil Haris lho. Punya ya ngono. Tak delok kabeh iki. Walah. Lupa iki Bang. Di rumah. STNK bawang. Barta Herke motorku ning omah. Dari pajak. Berkat pajak nih. Tiba-tiba kleru. Sing dingene mbahku kleru. Duduk STNK. Apa nek jenenge? Montorku ngandang sampai aku gojek. Enak tilangan masa lho kasih dienggok ya anu kantor polisi. Kowe dhewe aku gayaku yo sok lengkap-lengkap. Lah kok ditanya kartu pelajar toh? Aku nah, tau muni kiai sopo lho. Lek kecil polisi muni Al-Fatihah. Aku Al-Fatihah terus aku. Bayar ibu ora tau dipoles wong akeh. Dene lali. Kayaknya apa? Dilakoni terus. Enak wong muni apa? Kok nek kecekel lho. Kuwi maca ayat iki. Yuk, diwaca tenan. Ya tetep kecekel. Diwaca iki ora apa-apa sik ora enak anak. Ya tapi iki yo ora kok terus gue ganti SIM. Tapi modal mati kan harus gak ditarik iki yo gak. Aku gembos. Karo sugeng. Sugeng ndang. Tak wocoke surat-suratan mung. Yasin Pak, Yasin ke terakhir. Inama amru idaro ta sayna yon kun fayaku niko. Tahu toh. Enten ono sih. Kulek aku atas dhewe ono. Sungge. Sugeng yo ngenteni. Ngenteni Mas. Jawabane sugeng. Yo sik nang sing ngono-ngono kuwi. Iya. Dek iki Pak. Apa sing ngesem? Ge anu iki. Aja di anu yo. Dingetne kok atos dhewe. Sugeng yo ngepke. Yo percaya. Iki tenan Mas. Sejer rawekane ya. Sejer paling iki. Piye piye. Enek wong mangku duwe gawe udan deres. Kok njaluk nomorku to? Mas, carane nolak udan iki. Siapa sih? Kok kuwi? Aku nih, aku udan udanan, panas kepanasan. Kok perkara kuwi? Wong sustere sing ngomong anakku ngelusi rae digawe banyu putih ditukane diombe lho ya. Ngandel ngantek ping pindul. Ya ora mari ya sik ngandel meneh ya. Iki lho sustere Mas Bayu ya. Mbak, sik tenang. Golek banyu karo uyah. Jika banyu. Iki sukane uyah ngoten iki. Salah. Tombe. Iki lho. Ya percaya. Si carane nolak udane piye sih no? Lah ten opo tak. Iki lho. Jane Mbak Puji dadi manten ki udan deres ngono. Wis kowe telepon lawang di. Ayo gayaku. Nggih gemuk uyah mantep ngulon. Mune Al-Fatihah. Engko baru njaluk Gusti Allah. Karena Nabi Khidir sing pembawa udan kuwi ya. Engko aku kok tak bantu sing tas dewan. Lah terus hasilnya? Ya terang kene jerene kok. Terang. Nggih. Kadene sing percaya jane iki wong iki kan sugesti jane karena kebejo-bejan. Lah ya maksudnya kebejo-bejan. Aja ini arep wong tebal hukum. Kaya daerah arane hukum. Nggih wong gendeng kan. Kabel iki. Aku lho arep tuku eseh gak dijual, arep ngomong es teh dadi es. Kabel.
Nah aku nyebut ini. Chloe kan pertama mas gaya anu YouTube. Ini kabloh. Bokku udah tak kabari. Bokku telepon kulo. Kak, saiki kowe kok gendeng ngono to ngono iki. Kulo kudu aku gendeng. Anake ngevlog dikira gendeng. Saiki ngono. Wis ngene trele muni gendeng piye ngono kene ditrateni dadi artis. Ya wis Kak. Mbok iki kemana wis Kak? Ya wis Kak. Lah kan ini to. Halo. Guys, pemirsa lho. Ngomong dhewe lho. Ngomong dhewe. Kak saya kok gendeng ning kene. Le masul yo. Niki nek ditrateni dadi artis. Ya wis Kak, wis ditutup. Mbok aku wis dite film ora kita ning ATM kan piye? Lah iki. Yo pagi iki lho. Yo pagi. Bayar kan teng Banyumas. Pas. Kale pas kok ini iki. Mas Bayu dalang, pemirsa ATM. Bret. Iya aku. Waduh, ATM memang gelap ya ini. Iya ini. Memang gelap. Langsung lo gitu pak, sedangkan. Tuk, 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 sedangkan. Orang mutu-mutu. Wes, Mas Lindro, Pak Suko, gue nenggur wayangan, aku tak ngegunin gini. Sama tuh nih. Sama tuh nih. Kok ketelan aku metu gitu. Nyantek. Ngantek bang ini bola bali tertelan lagi mas nggih ngantek jelek ini raket tertelan ya lebih ATM sama? Ngaku tertelan ganti anu keblokir mesti ini keblokir mas nggih tertelan nggih rong minggu ping pindo tapi ketelan ini ana ping limo lah neng lah kok ping limo kenapa kok pak tenan tertelan karo pak lu kayak ini tertelan lo bangga gitu kok tertelan kan luas iki ngoten. HP tak dikli dhuwur. Lek ngono iki penak banget. Bar iki kok mulih ketemu aku. Lah, kemau wis anu, jiko ate pun. Lah terus pun kula tulis ten HP. Oh, anu Mas, HP kula kentun ten ate. Lek muni ya ngono iki, sajak kaya kering omah ora bakal ilang. Ora duwe rai gugup. Tapi kok kentun ATM ora. Teng luwes yo. HP kula kentun ten ATM. Tak pikir sene kamera santai to kamera sih. Peh niku. Di situ piye kamerane mati lho kek. Nah, kuwi apa? Kuwi mola kok gak idane ben. Mayang, prasi mayang. Jasi ra penting to. Nggih. Kok jasi ora digowo terus piye? Pitor aku kok tak idak-idak. Banyak kan tempat ini kok. Mersi, sopirnya gentos, Pak Suko nyetir bis, sopirnya kocari Pak Suko. Ini kok? Pun dugi mereka jebret, pakan klotuk nih, koprok klotuk. Waduh, ada yang lali kalau ngerti. Kalau mantan Mas Bayu, Mas, ini agak bisa senopo kalau mungkin. Kali jadi saya takkan menunggu. Masalah. Lah kok ora opo aku? Buat mlebutake. Bisa ora kok ya tak ngagem jah napa ku dhewe tangan. Waduh Mas, jase kentut nang ngono to. Lah kok iso iso tangan ngono iki arepku. Terus motivasi piye? Tekan hotel. Wis pokoke. Kayak jawel, jawel pundak kulo. Dicicil kabeh aku dadi dicicil awet iki. Mas, opo? Mengke dalu ngagem bus kap napa? Aku tok gak ngerti apa. Mboten betah. Mungkin ning arep mesti cilik gitu lah. Iso-iso ngono iki. Bingung lho, Pak. Dadi kenceng kae suasanane. Rawitane dicacahke. Rawitane dicacahke. Cacahe piro? Tekan 10. Digowo rene pasane. Sirku tak kon pilih. Jikono ukurane Mas Armadi apa ukurane lek Wijo. Lah kok digowo sak rombongan digowo. 10 Pak. Salah. Lah sing bus kape. Ya Allah. Hari ini ku diteri kepiting sop-sop paling kali anu sing duwe gawe. Ngono ki ya doyan mangan. Doyan mangan. Ya gone dadi pun jarian pun. Lah iya. Bukan ngoten. Yo Allah. Biasa yo gone. Pemelang visual, pemelang kasirah. Podo wingi lho. Podo wingi. Mulih kok lokasi to wingi lho. Wingi lho, wingi esuk kan mulih kok lokasi tekan
tekan hotel, dia ingin buka itu, lawang itu suruh-suruh. Waduh mas, kekunci. Pokok kuncinya dicek. Aku kita banda orang ngonangi. Ya tak, nanti saya tak mobil di rumah. Buka ini. Dek, dek, dek kuncinya. Waduh mas, kunci. Terus, lapi aja. Aku pun gue kunci kok lali. Wah tembunti ya. Pokok dicekel, nomornya kuncinya dicekel. Lagi apa? Oh gini. Kaya dalil lah. Maafan aja ngono. Mas Bayu. Ji, lawan kota buka rak kena ngono. Iku bukaan. Rek, rak kena kena. Dibae lali durung tak untit. Aku ngomong ra ngono. Tak kena ngono. Juruk. Lawan. Wes, jenenge. Jenenge. Lawang tak untir aku. Lawang sliding kok bukae disurung. Wong antek jebat ya ora iso. Duwe sempal. Duwe sempal kok bagai lho. Close up. Kau ora pengalaman iki setuju kok. Ora beda. Lah, nyoto kayak turun mayang Jakarta. Nang mabes Abri. Turune Kartika Chandra. Ora anggole kono wis cek tempale bi sadari copot ning jaba iki padahal kedure bablas sing nggon londo-londo 200 kuwi nggih sudut tadi nek kira-kira ora pengalaman yo takon malih wayangan teng Purwokerto wangsul Purwokerto wingi kuwi wis wingi niki film Mas Bayu Sari Klombot artine Mas Bayu. Kali sepire. Jiji. Madang kan. Kowe Pak Padhe serap panjeng ngono. Dicek. Golek restoran gede. Mas Bayu sare tanda tilem. Klombot mangan. Restoran Pak Suko. Lah wong loro sare digugat. Ora digugat. Lah terus bayarmu. Lho, dompet sakjane dibutuh niki. Oh, berarti ngelongi detik ini. Aku tangi-tangi luwe lho, Pak. Aku mangan dereng aku yo urung. Pak Suko, ya ampun maaf. Pun, kene tak kene. Ji wis mangan dereng. Wah, Pak Suko ngomong nek kowe wis mangan lho Pak Suko lho. Nggih pun wetu mriko. Lah, dhek are muni urung gen ketok seragam. Lah kok kancane digedhek Pak Suko muni wis ngene muni. Iki madan ninggalku to. Wiki asine tak gugah ya. Wiki ngantek sirahmu kuwi kutah-kutah ning ra tangi. Saking iki turu ki aja ngelangel. Aduh lek engke. Karo iki hiji ya. Pak eling-eling. Mbak Silvi ning rumah sakit ya. Aku ra nek takon ra mendhe tak jujur to, Mas. Anu, aku pengen nak nyawang bel kono. Ji. Mbak Silvi ning kamar apa? Ngono kuwi. Niki Mbak Silvi ten rumah sakit kono wis sik, mulai teko atas. Kangen iki Mbak Selvi ten rumah sakit. Lah iya rumah sakit ning kamar apa? VV1P. VV1P iki apa? Sik dilani VIP. VIP to. Boten VV1P. Iso ngeyel lho. Lah kudu ngeyel karo wis angel. Ora tempat niku jajan nganggo ora ditmu kok tetek men lho. Lebu dompet. Milih apa kan jalan wopo leli Mas Bayu gojek panganan gojek gofood cek ini metu to meling alih Fauzi anu jukuk kesisan gumpir gojek kumpi lalik nih cek baju lali jukuk kumpi mau masih gojek gofood membayar mulai teko mas ini dia lu ngone gojeknya teko mas dompetnya berat gue ini terus piye dibel HP-ne diselekne omah aku tak boleh tak boleh bare bae HP-ne ning nggih anu Mas Fauzi HP-ne kok iki amek nunggu arek setengah jam wis pokoke saat-saat seperti itu wis melihat dino iki sak melihat Mas kok ben dino ngene Mas kuwi tak tekon ya kuwi gak kandeng anak-anakmu to nek pas nuju sampean legowe mesti ya dadi guyulan anu wis bocah-bocah emang ngono
nek sampean pas lagi buteng apa lagi urusan akeh ya peteng jagate lah istilah ngono. Nek ngerti bocah-bocah ngono kuwi piye terus sing tak lut aja tak balang mangkok. Tiga kali, Pak. Loh, bangga to. Aja balang mangkok. Ndelik di jero kotak. Aku ndelik di jajal. Aku ndelik di jejeng. Kali ilang. Ndelik terus kotak wayang iki. Aku ini jadi gak mau kloso, gak mau bantal, gak mau HP, gak mau rokok, gak mau cek. Mati surup aku tangi-tangi maghrib kok. Tapi di kota. Awas, Ci. Meminjat HP dua dia. Awas, Ben. Apa perkenalan nopo? Tukar, oh lu ora pamit. Lu ora pamit. Lu kan kondisi wong ora mesti to. Masih kondisi ini wong kan sok nek pas lek sekolah pas ayo. Kalau sing penak banget. Lagi saya sudah goyok mau ketutup tak. Aku lah. Agar kesuatan terus buka iwayangnya mas rada lerem. Bareng aku keluar pindah wayang keluar jumlah pindah kota. Kota ini bukaan separuh. Wah, anu bukaan separuh es. Tarik tak serek kamu. Tarik serek. Dah sedek es. Orang kau tak berdebat. Aku geblak ya. Hei padahal posisian nesu. Batak seneni, batak seneni udah lungo kabe. Bang hilang kabe. Posisi nesu terus guyu ke pas gembutan udah balik kan. Hilang tuh udah nesu lagi terus paling piye deh. Barang ngerti aku geblak itu lagi metu ke kamar mandi. Orang lah kamar mandi lu terus. Ini kolam renang. Kolam renang oh. Di kamarnya jadinya api karena tau tinggu garing. Aku melebu gue kelosok, gue bantal, gue iki, gue rokok. Lah kamu persiapan kok an? Wes mbok pokoknya tanggihnya gue bergerak tak kuancing jegrek. Orang, lah kok berarti nih persiapan ngerti nih Bayu. Lah Pak Usi tak boleh gak temu ya? Ini juga anu Pak, poi kelosok yang pendopo karo bantal. Pak, Pak Usi bener. Lah wes tau tak nemburi ae ning jero kota. Ndi kono sak arepmu. Delik. Lah kowe iso ndelik kono kota piye? Sing aman yo kloi. Mas Bayu, mangane Bayu jeng noto wayang, pomo digeser. Lho nggih ngeten to Dik. Padhe mboten nang. Kotak iki yo yakin, kelak padhe mboten nang. Kotake lho. Lho tutup. Semen lah. Kira-kira apa? Mungkin salah anak-anak ini kok. Rok, tak tutup sih saja. Lah pernah sumo. Jika yang angin-angin lah kita ambilkan. Kita nung tilam kulo kok. Ya iya. Isu ini guys. Tapi yang melu PC ini sih. Terus piano tuh, mas mangkok iki Mas Pipi. Mas Pipi. Lah sing dibalang Pak mangkok sapa? Urung lah sing dibalang nang kamar to. Kuwi mek lolek-lolek to Mas. Wong isuk iki pesek iki metu diutus Pak Bayu. Apa ya ning apotek punya awak iki mek ditawani pesek. Ndak melu ra ning apotek. Ayo, aku melu. Lah bae Mas Bayu dukone mega wong ning omah ilang kabeh. Lah kula ditimbali wis mek lolek to Pak kula. Mek dijak niki ya. Terus taruh migat apa ya? Balang mangkok migat ora ora migat apa lah bapak gue saya migat ora di sana ya aku ya bawa di kono bangannya di balang mangkok ya aku migat deh ya aku pesawat ibu bapak dok migat deh kayak gak ketok delik ning ndi aku tak terus jede ya terus pukul inisiatif nih gua wow. Jadi ini kalau kolam renang nih, ngeten kolam renang nih kan buat nanti diagem lah, harus garing ya, tenang kalau lari kloso. Tapi kok nginep pulau di Nora, kok bang? Terus pulau tangi tangi luwe. Kayak itu tangi maghrib kok, jadi pulau sok tangi maghrib. Kang ngelir lu. Aku ngelir Pak. Mas Bayu Onra yong, lu terus malik. Ora yo. Lah terus mbok buka mat, iki cek turu. Turu. Sing kile nyonggos kotak. Tak buka, jare minggat le ya. Pak aku geblak aku malah guyu. Nek kotake gak nek wayange kuwi. Ora nek kosong lagi arep tak pindah kok. Jadi terus Pak, balsem abang sing pedes nika. Kula iki prang-prang dino. Ngono lho. Jarum. Jarum lagi. Apa? Kangane jarum. Gondorokan kene iki. Ajar sila.
dia nek silo rak ngene mah. Iya toh? Silo iki angger silo saya ngene saya ngene. Wis. Terus benesok dilinggi nanda. Ngantek kene ne. Gan iki gan kene iki toh? Ya. Silo tumbang ne. Dak kene. Tambane ya kula ngaten. Jengat iki. Wis geger opo tambane dek belaku rak duwe peniti jenenge Mas Lusi kuwi gaene nggawa basem. Wapang langsung lombok padas pedes ya. Panase pitung penyukur. Keringeten saya panas, kena banyu saya panas. Lah kok dikeki to. Kosar ke. Sek, niku panas lho. Alah ora apa-apa balsem. Ora apa-apa kang ngono. Lah, Pak. Saya suwe. Aku turu ning kamar. Lah kok didobrak nangis gulung kok. Damono, tani ra sudi ya. Kocok kene kok damoni. Kulo mlayu teng ngendi? Sidore kula ki pasi kan. Lagi pasi. Ngono nangis gulung. Kulo meteng gedhe. Kerane kula urupke kula bebak lokung. Kulo copot panas. Kulo kampungnya. Aduh putih ya, Pak. Nganti putih. Nganti putih. Nangis kulo. Lho ki mongko kuat. Geliga kok ini kuat. Lah wi geliga cair. Lah yo. Dok niku, Pak. Tut. Mas saya panas. Nggih. Tulung damonono. Bareng suwi ta, Pak? Bareng terokan. Kulo ben suwi ya. Awake sambat masuk angin lho. Mas Lusi aku krono. No aja ngobasem kae lho. Ora. Nganggo minyak kayu putih lho didudukke. Ini sing dioleske sing abang sing didudukke dhek. Panas e. Panas e. Pendopo cilik iki sok banyu. Terus ngulik. Loh, lagi bocor kok. Kok malah lu. Lah kok wis akale dhek wis kaose dikum banyu wis jenggol. Kalane ora mari masuk mangene. Masuk mangen gede apa, Pak? Masuk mangen. Mangen ta. Wes, pokoke isine on. Wah, kita ana bantal nyeri pras. Oke. Waduh, Mas. Aduh, kok pitre. Nang, Nanda, nang kamar mandi. Eh, ini nenek saya ngadus. Ninjan. Gak yang kepek toh. Gak yang kepek. Tangsoan ini baru kangsoan. Gak hapusi. Aku gak hapusi ya. Kan lu tuh, kita loh, ngejijik. Enak. Lawangnya rakyat yang bokongnya cili. Gak kok kepek. Berikutnya apa ini loh. Aku mati. Dapur aku. Sinten kok gundul. Aku pengen bodak prima saya Setiaki ya. Wah, aku gila terus. Lagu sing ada niku sapa? Fauzi niki. Niku ya mbak jeneng kamar mandi ya mbak kok. Adus kok lawange mboten ditutup. Atur ngejak kula. Li adus ndodok ngeten iki. Pokoke cilik. Pokoke cilik. Apa ji? Nggak kok, kepik beli itu aja ini. Saya banteng. Mayang nih si Darjo. Mulai. Baru ini, wis tekan anu mas. Tol. Tol mau Jokerto kaya. Wis lu butol kaya. Butol wis anu. Tuwaru kaya. Terus, ngantuk sih. Bantal. Bantal pun nanti. Di longke, bantal wis tak ambut dulu. Aku lak, misalnya ke guling. Lah guling ya. Dia ingin. Nek lali rak mesti ngene iki. Pendarane bener. Pokoke nek lali nu mesti ya. Apa sing keri mesti anggere nggawa apa karo waduh ngono. Waduh. Terus telingak celukne mburi. Suka puter balik, puter. Apa ya iso, Mas? Tali puter lho koyo metu solose lagek puter. Gini ya. Lolok teng. Wah, wis. Kare teng hotel iki opo? Mulih kok mayang, kunci sing gawa panjenenganipun aku ngetuti ning mburi. Disudak sodoke hotel didodoki, dodoki metu metu Cina. Sinan wong loro salah kamar. Nek dhewe to ora nganggo beskap laku, esuk-esuk dodoki wong beskapane dikira ngopo aku.
Oh, kurang satu nomornya sebelah ya, Pak. Waduh. Iki wis sempat mudun lho, Dek. Dileboke abang. Dileboke abang nih. Wah, anu dianyar kene, Ji. Mbok menawa lu di-upgrade meduk. Pun dileboke terus abang tuh bae pito kamar. Kuminane mboten ngapalin nomor kamarnya diancar-ancar ini lho, masih marah iklan. Lah apa sih bar family ditekon mriko mriko. Nek ditekoni tekone kamare kamare piro, Ji? Pokoknya lantai 6. Lantai 6 itu sudah sitok ya, Mas. Aku bingung ya. Tok. Ini ndodok iki lantai. Ngene jujur karo tak tinggal medun aku. Jujur aku. Eh, yes. Enggak lo main lali kok jare imo ceritane. Cukup dua lali kok. Aku nang omah karo nang Solo apal yang Solo aku. Saya dua yo lali langsung nang Solo. Lah untuk buah piye lali, belok nganan kok belok ngene. Ya ngerti lah ngene iki. Mbak lu ngontrep seplangi iki menggok nengen to. Aku rasu di digonceng dhek. Retege ya tangan. Ngene iki cerit. Lah kok menggok nengen to. Tari ya, tari. Loh. Ya bebek. Iya ya, aku baru wis gak digonceng dhek. Oh, mboten. Angger gonceng iki delo-delo naleni standar ya. Aku tak mulih becak, tumpak ana aku. Aku wis mulih becak. Wong jenenge pinter atau waras. Nek namung menungso iki kluputan. Lah. Lah. Menungso iki apa sih? Lah laline ora. Kluputan gak dino iki. Merko apes lah. Kowe nunggak nang SMK mboten. Wah, pramugah. Ditekan Mas Wahyurin munggah napa mboten? Ngene yo ra munggah. Muriyen mboten munggah sak niki dadi pengendang elok jare. Ya wis sak karepmu. Anu, kowe isine. Kulo nek arep mayang rak ngombe vitamin to, Le. Kulo ra iso ngombe nganggo banyu, iso kulo rak ngombe gedang. Tuku anu gedang. Omongane gedang cedak ego Pak Uci. Diucaki, Dar. Tak jak omong terus. Tak kok dimplok gedang. Aku bingung, Nyimpingi pertama kali aku cek nyimpingi aku barengan karo Pak Ngasto. Aku ngajak bensin nyimpingi aku. Lah kok nek nyimpingi mbok nek api ya to. Jiko wayang dek lu go ngene iki ora ubah blas. Wayang jiko encal. Ki mbok di sentrimu ya. Nanti wayang itu jiko nek kotak aku gogoi wayang nek kotak dhewe. Keto Mas. Jaluk Kresno iki wis digeker wis digubek. Lek iki gak geger opo ya? Jengkaran. Pun to dewa mlebu ngene. Nah, kelas bubune tak lene kene Mas ya. Aku ora teko, tak oncalke. Blung. Lah, mlebu njero kotak lho. Iki ya aku ora gedhe tak bayu gogo dhewe. Dhewe terus meduno ae aku. Oh, bar wayangan kula tiliki. Iki nek bakso 5 iki biasane Pak Udi serongan kok iki gak kelong blas, bae wedi. Lah wong ngene. Lah wong aku iki aku rak ngomong to, aku nek ngene kayak ana ngombe. Lah kok rumangsane aku ngelem dheke. Aku ngene iki, dek aku ngene iki sih. Sip. Sawangi gelas ora tak undur gitu, tak kei ngisor kok bohong. Wis ora ngunjukin aku. Aku ben mek tak jikok mbak. Bayu njaluk kan pedang. Apa? Pedang. Pedang-pedang rung wedang. Gon. Pedang.
Mbak aku mau perangan ini. Penayang perang. Perangan itu gak medok golek wedang. Aku jalur pedang. Pedang hanya Pak Anies. Pak medok. Wedang. Oh, biar aku rasa pokoknya. Wes. Ayo ngono wis. Wedang. Ngelung ne wayang dijaluk didudut neh iki lho koyo-koyo ane. Karepe lho lokasi ngene, pikir ngene. Metune dudu Kresna. Heeh. Rumah biar nek wis tompel lali aku. Tak judut. Oh, apa ini mas? Oh, jadi apalan kaset lah. Apa kaset? Berigi, berigi. Nah, berigi Kresna. Ayo sebut Kresna. Sampai pikir yang ngerti aku. Cicer ya. Cicer menyurah. Aku lagi ucapan aja ini. Malian nopo mas. Terlata gagas ya. Aku lagi jagung. Terus ini malian nopo. Ngerti apa? Ngerti apa? Badare apa warat ngate kabar bola bal. Padahal kowe posisi Pak omongan. Omongan. Penulis nyauri ya, Pak. Omongan. Omong ade bisi anu. Eh mali ngopo, Mas? Terus ngate abah kowe itu. Wes, malih aku yang ngono. Ya awale bener kala ya ngono. Oh iya bener. Wong jenah Bromo lho. Pak anu lu biasanya kan dhewe nyepake torokolo torokolo anu dosa muka terus pemerintah aku iso karo temburu malian temburu aku njaluk Bromo iki temburu pertama kali Fauzi nyimpingi sing macake aku macake niki keris tak encep niki judul jari mlebu sempak tak terus iki dowo iki lungo lungo nyimpingi Mas Bayu iki jarike njaluk wong ngate nek ku mlebone ngencep niki kejiran. Kris ku dawa kok ora metu meki ya. Ning ndi ae iki. Lah aku lho kok gedhuk anu panggung. Tiba nek dilep iki teko celana dalam kae. Wes pokoke nek karo wis ra entek-entek. Tak tuwitet iki lek sabu tak nek nganti sikil. Kalau ini damet remas wedang nih kau, pertama grogi kalau kau. Itu banget. Tuk remas tak tuk nih gelas. Orang kena ya. Ada ini. Angkat wonten nih gender. Angkat baca wonten. Wih, koplo mu lo, tutup remas sih. Wih yo yo. Ada tuh. Tak udah tuh lah kena kena ya grogi ya. Grogi lo. Saking grogi nih. Grogi karoga santri. Lo mikir, ngaku orang nyipingi lali. Nyipingi lali, siapa sih tak kongkon? Lo nggak cocok lo. Tak tutup mas, ampun niki ya. Ampun buat dikulik kleru wong ning video iki. Wong sakit iki kan ya mulai-mulai to pamane. Lah kuwi ya dalang karo penyimpi padha pekok. Gayeng mau enak gayeng. Pendino kuwi nek cerita ngono pertama kuwi nyeping kaya iso menemukan orang. Ini nek kula nyimping nggih saged mawon. Alah, budak lah kaya sing mau. Nyimping kowe bubar wong nek bubar. Ora, aku nek anu nyimping guyu ya aku. Mesti kowe. Sian. Nek pesawat ya nek jenenge wong numpak pesawat mendung aku dhewe trauma. Kula wedi ya. Kono ya wedi, lah kok kono malah ini kita pemegi cilok. Wah, lah kok sandiku ustad ini kata es moco kok kan? Es mendung peteng itu, waduh. Mau ke barene kejadian pesawat tipe. Anu, ngeblok gunung salak nopo tadi. Oh iya. Sukoi. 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 Bayang kok gunung salak. Sukoi. Bayang ki. Iki kok lek nyeblok piye? Aku tak glok iki pelampungan langsung kok langsung dateng iki Mas langsungan. Wedi. Anu terus Mas ngoten nggih ndelalah mungkin brek ngoten lho pun. Wah, doh aku ceblok teng laut. Wis anu sakit nglangi mboten nggih. Wis wah, wah, wah. Nek Jakarta wingi mulih anu ya ngono. Dek omong-omongan ngoten.
Mas mendung nih, ngono ki dek wisan. Terus peteng kae iki, Pak. Monggo gru-gru-gru. Pesawate jam 6 luwe. Mas, nggo langit pun peteng lho. Oh iya, Ji. Bali mendung ora apa-apa, ora masalah. Ning akhire ya aku kalah. Wis dianguskan. Kita cari hotel besok pulang nyepur. Wis nakalah. Kene karo bokong iki rasane wis nyat-nyut-nyat. Ning hotel kansel. Wis ora wis. Bar. Nah terus iki wis bapak-bapak gendong mulih. Wis sak dhewe nang kene sik sesuk nyepur wae. Wis pikiran lho, lambene iki terus, terus. Lho, ngeten nek dawane ku ngeten iki lho. Kita ke YouTube apa? Pesawat jatuh nih ngeten iki Pak. Teng hotel pas makme kuatah niko. Oh, terus begini terus mak mak niko. Oh, mak niki nggih mendung. Mesti posisi ngoten niku nggih, Pak. Monggo nek mengko mlak mbledos teng ndhuwur. Ya, blek mbledos teng ndhuwur. Pamu wis. Wis aku mak ngono. Mbak, ini saya membatalkan penerbangan. Akhirnya pikir aku sudah bisa tenang sih, bisa. Kok ganda loh, kayak. Ganda mau stop loh ya. Ini nak nyebur. Siti lo ngomong. Wes, wes, Arno. Wes, dianggus kayak, yuk, boleh hotel lah. Ini nyebur ya. Ini nyebur ya. Udah lah, kentai aku tingkat. Oh, malah. Nek salin kulo telas ya, yo udah salin entek. Kan ada panjenengane satu kuanyar-anyar. Iya. Oh, aja-aja terikmu. Panjenengane. Wes mantep ngeterke. Pokoke ciri kase yo, Mas. Nek pake aku gawanku ki genep. Nggone dheke mesti keri. Nek nek ora genep, nggone aku mesti ana sing cicit. Aku tak absen. Nah, aku ngabsen pakaian tak urutke. Rangkepan, wes jarik pun, jepitan wiron pun, sabuk pun, efek timang pun, beskap pun beres, wes udah tekan corner deh, nyepak nyepaknya terus, aduh tut, akhirnya nalali mesti nunggu ya, aduh tut, aku kira gak salin tut, manggu yang main anda, karena kandang, boleh, tapi kayak labi momon. Aduh, aku. Wes. Napa ini? Penanggal corona. Ini penanggal corona nih, Bu. Kesel ya. Jiko saka laundry langsung lebokke mobil. Pakaian dheke. Pakaianku tak lebokke langsung. Noto pakaianku genti. Lah kok bar wayangan nggone dheke iki rong bal. Keri ning malah. Keri ning lho Bapak. Moko bar tuku anyar. Acara temelang lagi dikrupet niku lho. Karoke ya. Kalean lho. Kali bal niku. Telunge sapa? Kuatoke anyar loro. Keri ning ngono. Aku yo ya.